Joker digoyang Mas Rifan. Masuk Pak Lurah. Jadi lewong hatiku. Sabar Mas Joker. Nalikane sepisan ketemu. Yang di Sumedang. Wong ayu dadi laku godo ati siang rinten dalu coba abot aja dilakoni. Ya abot diseleh. Lamun kebacoti terus pripun, Pak? Selehke tiga. Selehke. Ngombe kopi ya, Mas. Selehke iki kalusen, Pak, dibrokke ya, Pak. Sabto pandito ratu. Ya, ya. Mring siramu. Dadya ing sisiku. Hae. Hae. Mugi. Mugi Gusti nglilani. Mugi cilik. Atrasna